Oke Bolo, ini neng Etan Klewor atau Desa Karang nek ra salah lho iki. Kali Gudang apa Kali Ngudang aku daerah mudeng jelas ya nang kene iki. Banyu anyar Bolo, banyu anyar. Megunge teko kene iki saiki kaya blumbang. Sing mancing ora umum akeh kae. Peh gratis wae terek-terek. Wis pokoke kaya do tuku lapak. Kaya do tuku lapak kae. Sing mancing ora umum. Iwake nang kene miliatan pokoke iki. Nek iso ngitung. Iwake miliatan nek iso ngitung. Yalah, ado menek arep karepmu kono. Iki targete dhewe-dhewe ya, nek sing targete bangsa garitel atau keting utawa jaringan kuwi nganggone cacing, pelet ya gelem juga. Kutuk nang kene genah kutuk tok iki kutuk tok kene iki Den rene Den iki nggon kutuk tok Den. Rene karo Yongki kuwi ra apa-apa kowe tukang tembak amunisimu sing akeh nang kene. Pokoke garek nuruti awas apa ora mripatmu nang kene iki. Lho iki lho, iki banyu anyar kowe arep nang kene nggawa lemper ya kena kae nek Lombok kae. Kae wis raji kuwi karo sing duwe kae, disambel engko nggo buka ya to. Sambel sisan iki wae dibakar nang kene lho, gitu lho. Iki sing nang pinggire kaya ngene iki lho. Ora umum. Iki sing nang pinggir iki kaya sel-selan kaya do tuku lapak iki malah lapake kosong iki urung dienggoni iki. Wis urung dienggoni. Nek sing nang lor kae kaya yak-yak delok kae. Sing klumpuk-klumpuk dadi siji nang kono kaya iwake ngumpul nang kono kabeh lho aku ya gumun kae. Kae lho, kae ngasek nglumpuk nang kono. Lah. Deloken sing kok kene ya. Tak zoom. Kae lho, kaya iwake nglumpuk nang kono dhewe iki ya kaya gagah-gagah dhewe kae padahal ya mbuh oleh mbuh ora kae. Kae ngalor kae dieleti adoh byangit garek wong siji neh, wong loro. Sing lor iki lho malah senggange ora dinggoni, mung nglumpuk nang kono tok. Kae engko paling nek sampune nyendalno ya paling ya do bundet kabeh ya karo kancane dhewe kae. Kae. Lah kowe oleh apa ora? Wong ya ora oleh. Iwake tak brisiki ya ora anu to. Ya tetep mangan to. Beda karo kowe lho nang kene lho iki urung etuk ya Mas. Urung. Rek sak kemen ta ana batire kono wis do oleh akeh-akeh banget lho. Enek sing 2 kilo, 3 kilo ngono lho. Kene malah rung olehi. Sampeyan yo rung oleh Mas. Lagi teko. Alah, alasane nek kene kae lho, iki lagi teko. Lagi teko. Lewake miliatan iso ngitung tapi lho nek sing kulon mau masalah nyendal kemu anu sak bantal iki mau aku roh ning yo urung kerekam masalah jek toto-toto. Lho. Bantal wong endi? Lah ya mau to. Endi kenamu mau? Lho, Wae nang kono. Ora nang iwake kuwi. iki urung enek wae. Lha apa ta asine? Permen. Oh alah. Sangu permen gene. Oh iya Mas iki mau sing nyendal sak bantal iki mau kok. Lho kok gede-gede kok ta. Ning ya agek teko tok siji tok kamu ya. Ndok tak tau ukur iwakmu. Lho, deloken iki masalah agek teko mau to aku urung sempat anu masang kamera HP. Lah iki sakmene iki wae. Genah lemu banget lho, telung nyari lemu iki. Ya to. Wong ngene telung nyari lemu iki. Iwake sakmene-mene iki. Kali Gudang apa Kali Ngudang jenenge. Wis ngono kuwi ngono pokoke lah. Iki sing mancing lho gayane nek neko iki malah dengker nang dhuwur. Iki ngindik kok samping ben aja ketok iwak kuwi. Nek iki malah pamer. Dadi iwake ben ketok iki nantang iwak tapi embuh etok ora kuwi. Etok ora le? Ora. Etok ora? Ora. Kandene lah nang kene. Lah kowe mancing. Mancing anteng ketok iwak. Kandene Setan Bolo.
Iki posisine iki lho, iki wis mentok kali to iki, kali. Lah iki kene ku ya ana sing mancing juga kuwi. Wis 1 2 3 4. Kae sing kene, sing kono 1 2 3 4 5 6. Sing kulono wis pira? Pokoke kene iki nggon wong wah. Do rebutan iwak. Do rebutan iwak ning kene iki iwake ngumpul rene kabeh. Jamin etan iki rene iwak. Iwake do rene kabeh bolo. Wis rene apa kaya rene. Kene ya. Saiki ndelok wong anco kae, ndelok wong anco iki. Iki sing anco iki nah iki iwak tok iki. Wah, iwak tok sing ndek nang kene iki tak rekam iwak akeh banget tok. Wong siji etuk ana 10 kilonan. Mau kowe. Ora ndek ngenane pahak ndek ngenane. Iki sajake wis ora kepethuk piye iki bos e. Piye? Wah, set. Lha iki tok apa iki? Lho kok cilik-cilik men? Iwak lunjar bos e. Iki sing dienggo apa iki? Iya, Nggih umpan. iwak teri kok. Dienggo umpan. Ora. Ya iku etuke iwak teri kok. Lah kok ora gede-gede piye? Jajal sendalun. Anu, Gunung Kemukos tenan akeh banget. Ya sakmono-mono ku ya. Kok urung tau nang kono ta kowe? Mung sayang saiki jembatane wis anu. Wis kelelep. Yang karo tani pasang utuh rek. Mau pasang endi? Kene pinggir kono, San. Iki kono sarana. Tak ngene. Yo. Yo cepir gimana? Nek sing pinggir kulon kae genah kae golek garitol kae. Orang golek nila kene iki ora enek nilane bolo kecuali dianco atau dibranjang kene iki enek dijaring enek nilane. Nek dipancing nganggo lumut kene iki serat cerdas. Masalahe ndelok banyune kene iki kawasane nganco sing jelas iki. Niki wis dicontoh kene. Halo. Eh? Mancing. Oh, ben mancing aku tak golek video kae. Dan iki tak akeh ya. Nggo nau ya Mas, mau tinggal malah. Iki tak akeh ya. Wah, lah hari ini kok dosonge piye to? Mung entuk pira kuwi? Wah, wis ora hot. Hari ini tidak hot. Iki kali godang ya kene iki. Godang pangudang jenenge. Tuh. Terus sampah tok lho ora iso kali delok. Nek ning kene iki dipancing ora bakal gelem. Iki nek masalah iwak genah iwak gede-gede ning kene iki. Cuma kene iki nek dipancing nganggo umpan lumut ora gelem. Nek koyo umpane cacing etuke mung garitol. Etuke garitol. Nek kowe nganco kemungkinan besar malah nila-nila kuwi. Nilane kene gede-gede bolo. Wah. Nek putihan ki sak tampah-tampah kene iki nek kena. Baning wis ndelok wong pindho lho ping 3 iki kok. Mosok jong kabeh. Kuwi oleh kuwi. Sik kuwi lho. Lah kuwi. Wah, rasida sak bantal. Rasida sak bantal. Wah, iki malah golek iwak teri kabeh iki lho. Enak niku terine niku. Malah golek iwak teri kok ngene. Iki dipayek jos ya. Nggih, mulane niku. Payek jos iki yakin. Tawar. Iki asline ya anak putihan kuwi iki ya iya. Apa? Tawar. Ya sama nopo iki? Oh, nek teri kudu nganggo umpan ngono kae ya. Wah, lagi ada yang namanya jos iki. Kutuk. Sampai lagi video.
Nek kene kegede nek golek teri kuwi. Anune. Jaringe malah metu lho. Lha kuwi malah ora sengaja malah dibalekke meneh. Malah isi. Wis tak akeh kamu berarti. Ana 3 kilo. Oke bolo. Ternyata neng kene juga enek iwak teri nih, teri tawar. Iwake cilik-cilik ketoke gurih banget nek dipayak jos banget bolo. Neng kene iki memang ngancone macem-macem. Enek sing ngancuk khusus gede, enek sing ngancuk khusus teri. Jos, pokoknya jos. Oke, mulai wong nyendali saya. Nilai Mas. Lho iwak karang kok ngene bolo. Wah iki genah iwak tok iki. Lho, enek babone bareng iki. Lho enek babone bareng. Murni mujair. Ora ana putihane bolo nek kene iki ora diganti putihan. Wis sesuk Doreneo. Sing mangsi sing gabluk. Genah gabluk iki. Cara bang niku gabluk. Sing itu mesti ya rene neh. Ning ya enak sing nggawa pancing ora gelem nyegurke pancing ya enak. Gus. Kuwi sing nggawa pancing ning ora gelem nyegurke lho. Jare nonton hasilnya engko kira-kira piye engko nek kira-kira do bali nyemplung dhewe mesti. Oh ya, pesan sekali lagi. Yang mau bersama saya besok di Kelur silahkan bikin grup minimal 5 orang. Hadiah kaos sudah saya persiapkan. Pokoknya besok yang mau nyabrang ke Kelur bersama saya dari Gundang Legi sudah saya persiapkan kaos untuk door prize. Untuk penentunya kalian sendiri, entah itu yang dapat isik dewi atau yang paling banyak atau sing gede dewi, terserah. Saya nggak mau menentukan, yang penting bersama saya nyebrang ke Kelur. Oke, sampai ya. Jaluk door prize kok jaluk. Kan sing neng Kelur sih. Oke bolo, sampai di sini dulu ya. Spot Karang Sawah. Karang itu desa Karangngetan Klewor. Sing jelas ki pertelon Klewor kae ngetan terus bablas engko sampai teko kene. Engko anggere sana pitarek-tarek nang kono kuwi ya kuwi pinggir dalan iso, arep nyobok ning tengah kono ya iso. Sing nyobok ya akeh banget. Olihe sak mene-mene iki. Oleh gede-gede tenan ra ngapusi aku. Masa aku kon nyobok nang melu nyobok kono ya wegah ya, wegah. Oke, sampai di sini dulu.
Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat, diberi umur panjang, dilimpahkan rezekinya. Jangan lupa bahagia bersama keluarga. Sampai di sini dulu perjumpaan kita, dan sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel berikutnya. Oke, saya akhiri sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.